Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceritanya aku meh neng toko material bos tuku talang lagi. Kebetulan nek cacahe tak kon nganter tuku talang kok. Soale talangku iki banjir bos, banjir kemarin terocoh. Talang sing seperti itu, sing kono iki ketoke ketibanan. Kejatuhan benda langit bos, kira benda langit itu tak ceknya munggah terus tak ganti karena bocornya langsung gede ngono bos, bocornya langsung gede. Ya aku baru yang tak kemas-kemas terus tuku talang bro, aku harus ganti kostum ini meh karo du kawan, karo du kawan ikuti. Nah aku harus neng toko material bosku. Oke, aja langsung meluncur. Terot. Nah, bro, iki ceritane wis teko materi, toko material. Widuk. Halo. Tak rekam, bos. Aku mau beli talang, bos. Talang. Duk, talang karet apa talang seng? Mana? Seng paling ambo piro, bos? Karpet sak meteran. Kalau mana 90? 90 kurang ambo ya? Iya. Oh, nak karpet kuwi sak meter kuwi. Nah, sing galvalum iki 90 kuwi 45 maksudnya? 45.000 iki sak metere. Sak metere karpet. Sak metere berapa? Sak metere 23. Kok murah karpet ya, Duk? Kebian murah karpet ya? Apa karpet tapi ya, Duk? Sembarang. Panjangnya 14. Nanti tuh disoteng nggak usah delik lo. Ngeplok apa wong aku ki tuku kowe bakule kok iso gak gelem dianu ki lo. Lah kok delik ki lo. Lah kalau bakule bos, bakule cantik bos. Ngono lo, wong disoteng ngono. Malah alah ngono lur ceritane aku yo sing karpet aja tenggo didaktel Pak di gak sate plekno ya remane-mane anyar kadane ciblok kejatuhan benda langit kok kayak alien mbok kok bendane alien no. Gitu lur engko ikuti nak pas aku masang karo du kawan masang ya Duk. Nah bro aku wis mulih iki tuku karpet perjalanan pulang ya Duk. Lah iki bos. Lu karo munggah to? Iya. Naik. Di atas genteng yang sangat panas sekali. Sandal. Bos, iki kudu nggo sandal, kok nggo sandal. Saya tak munggah sik. Bro, iki gendengku iki, gendengku bleket pula, munggah. Gak ketok apa-apa. Gendeng kok kuat bos, tak ngecek ini kuat. Piye iki? Iki dong mungkin digelar iki dianu sik, Dok. Piye?
disilakno sik, silakno rono sik, engko lagi ditata meneh. Gendenge? Iya. Ya yo. Bos, gendeng. Terkuat di bumi. Piye larane? Marai troco. Kayak dunggah nang ini. Di jiko eh? Di jiko dunggah no, mina. Eh, lu kepenak no nih? Nyau nih. Sentroco sing kita, larga. Sentroco. Talang ya? Iya, kore gitu. Bos ki didandani meneh ditukokno anyar dirangkep ben uga bocor kodok kodok apa ya adik panasnya bio karena mendelong ini yang tengahnya padahal talang anyar lo ya anyar hitungannya pasti ini kok sih ngidul barang Pak Dik? Yo. Yo iso to. Wis digelar. Ki berbagi tugas ya. Ribut dandani warung Mbak Rin. Aduh dandani omah. Itu tadi sasuran bos ribut. Apa iki? Dandani warung Mbak Rin. Bolong-bolong men peti jebol wong. Kan go blabak makku. Jebol wong. Disanggong ya Pak Dik jadi ayam maling. Bos. Cowok pet. Wet. Bro, gendengku ki kuat, Bro. Gendengku sing iki. Gendengku ki kuat tak idek ngene. Kuat. Ki kuat. Gendengku kuat. Biyen pesene nang Australia, Bos. Sing gendeng sing iki. Gendeng iki. Nah, sing kuwi kodokan kuwi gak kuat. Sing iki kuat. Dimot-motinge ini kuat. Rodok sedikit rodok mahal sithik. Tapi ciri ini apa ki? Dua kali ngulete lo ngulete bahannya ini dua kali apa tiga kali makan ini di daki wong sak Indonesia Raya ini kuat. Mau ceritanya sing khusus gendeng ku iki. Duduk mana duk? Duk mana duk? Mana angkrem ke? Oh alah. Tiba patung lah. Nah bro, karpet yang baru wis tak kek ndure. Karpet yang lama iki. Iki tak dalipi ngono tok, bro. Anu lur, tak dalipi ngono tok. Iki tak geret nganggo paralon gede iki. Jadi ini nanti
ben sama melentuke mlekentunge ledoke kuwi lho cekungane ben padha. Cekungane ben padha tapi iki cek turah. Yo, duk kawan iki tak kon maku, maku iki samping-samping kene. Samping kanan kirine engko baru ditoto gendeng ini wis ready nemen. Ngono, Bro. Nah, kae duk kawan. Nyepor iki tapi. Nyepor gak apa-apa, kuwi wis sepete kono dhuwur. Butuh paku ya. Yo, butuh paku. Ngono critane. Soale biyoh meresahkan, Bro. Anu lur. Kemarin ki gembruwaceng mergo jebol. Talangnya jebol. Separuh terus diblengkokno, Duk. Dilebokno separuh terus ditekuk sampai ngiri apa nganan ngono ben. Karena iki tipis banget. Pintar. Bro sudah ready, Bro. Kono wis ready, ngono. Ganti talang critane. Iki gendengku kuat, Bro iki. Critane ngono, iki aku meh medun, meh medun. Bro. Wis kurang sak, wis kuwi tok ya. Mengko di kayak pinggir-pinggir kono duk ya, gendeng sing turah iki kayak pinggir-pinggir kono wi ben gak nyilak kono kena angin. Kene-kene iki. Iya. Ya tak medun sik ya engko lungno wi paralone. Nah, Bro, kegiatanku hari ini bersama Duk kawan wis kelar ya, Duk. Sudah wis kelar tadi ganti talang, Bos, ganti talang karena kemarin pas udan angin ini gembrowojo kuwi banjiran omahku. Banjiran omahku. Bolong. Bolong mergo mungkin ketibanan benda sangka langit ya, Bro. Masuk pas alien wi pas dandan apa piye botet blok apa piye. Tange ceblok. Tange ceblok, Bos. Tange ceblok terus pas jelalah wi. Nyemobloki ning talangku dadi langsung jebol wi. Jebol terus tadi sudah saya perbaiki karo Duk kawan. Panas-panas ning dhuwur gendeng, Bos. Wah. Ampekane koyo ula sawa. Kayak ula sawa, Bos. Pokoke wis ngono, pokoke. Ya wis ngono. Cacah lancar-lancar awake dhewe cukup di rumah, Duk ya. Sing lancar ben lancar. Sing lancar ben lancar ya. Lah kapan awake dhewe lancar-lancar ngono kuwi? Bar panen jagung. Bar panen jagung ya, bar panen jagung. Pantere dadi langsung aja mlaku-mlaku. Golek inspirasi karo golek apa ya? Karo nenangno pikiran. Masa nenangno pikiran? Apa selama iki pikiran gak tenang? Tenang-tenang ae. Tenang aja nih ya. Tapi agak sedikit terguncang ngono. Ya. Ngono lho, Bro. Ya wis pokoke matur sembah nuwun yang sudah mengikuti vlog-vlog awake Duk ya. Salam sejahtera, salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terot.